Apa? Iti sapa iti? Iti kae. Udu sing tae. Ayo. Kan kenalan dulu. Towe kenalan karo itu. Cepet kenalan. Kayak aku nek kenalan ngene iki lho. Kenalan Mas, namanya Mas sinten? Oh Mas Roy. Coba kowe kenalan. Iti kenalan karo Iti. Salim dulu. Salim dulu. Sing apik lho nek omongan. Iya, heeh. Oh, pengendangmu payu, Mas. Oh, payu. Piye nek kenalan? Aduh, heeh. Loh, aku iki wae. Ganti, Mas. Wis tak kandhake wingi kok ganti iki. Pek kepek kowe tersingkirkan, Pak. Mas Sahrul kepek Yulianto, kowe tersingkirkan. Salahe kowe dino iki ra iso. Kowe tersingkirkan. Kalah. Mas kepek kalah. Ya. Nggih, ayo wis. Ayo, kater. Raimu ya aja abang ngono kuwi kek. Ora. Jebul klambine sing abang, Mas. Ora lek pilih abang tekne wedi engko turun jaba. Ora apa-apa. Sang lanang kok.